Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kelmak boleh Mas Jepri lo neng web. Karo live TikTok. Halo Mas Jepri, sehat selalu. Nek wong lanang nakal emang. Tile deloken. Oke, kalau tangi tunggu kok yes. Bro, enek panganan ya Allah. Apa senenge wong sugih iki ngene iki ya? Nah, iki deloken makungkul kok. Iki oleh kunjungan. Apa senenge wong sugih iki ngene iki ya, Mak ya? Lagi tangi turu wis dipapak panganan. Ijazah. Basa biyen awake dhewe melarat kok tangi turu suka iki senenge kok dipapak iler. Yo lho, Make awet enom Mak Sawi iki. Oke, Dari Mas Jepri kok. Jajah kok gak diucap. Kita review rene. Dimasaknya apa toh, Wet? Dimasak Dimasak apa? apa? Oh, blok-blok kesame mbane iki lho, Mas. Itu namanya onting. Iki ontong lah, Mak. Blok. Itu onting di ngarepan itu loh. Enak Sayur asem. Digedhek ning ngene lho. Kebetulan makku mau komen lho. Halo Mak Sawi. Tapi wajahmu ketutupan. Ayo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu apa itu? Itu apa Mak Sawi? Mak Sawi. Hahaha. Apa? Begitu tenanan Purawi. Iki kaya to Mak Sawi, iku apa Mak Sawi? Lah ngono lho. Nak ketokne karo meremi. Sehat selalu Mak Sawi. Oke, sehat selalu. Awet. Kesel. Jaran. Wong kan kenal. Sayur tak terima. Jane opo ki? Sayur. Col opo? Sayur lho. Lho, segone Sehat, 4 sehat. 5. Sempurna. Doke go mateng. Mas Sawi masak apa? Masak oblok-oblok. Wong desa oblok-oblok ngene sik nikmat iki masak Ini iki. cukup kok. Mas. Jangan asem oblok-oblok. Aku seneng ini iki guys. Mak salam kang guru. Tunggu mancur. Kak. Gurinya dicek mancur wi. Putriku sapa? Putriku pakai. Putri Sehat Duyung. selalu. Mbak apa ini? Salam Mak. Dijelas e. Ya. Mak Win. Oh, ya Mbak Win. Ya tuh gitu. Pak Mat wi, Pak Mat sate. Halo Bu Mat. Halo Pak Mat. Senengane Iya Pak. Bu Mat, Pak Mat oblok-obloke masak kok enak tenan pokoke wis dijamin halal tahun baru oblok-oblok. Pusing dia. Oke, dipandusi apa tuh? Mbak Dipandusi. dipadosi. Dipadosi Pak Mat. Oke, kesini Bu. Putrine nggih Mbak Manohara to. Nah iya putriku akeh. Nah ini ku putri ande-ande lumut. Sapa sing numpaki? Sing numpaki Nyai Ronggeng. Lah Mbak Windur. Iya to, oh gak wis. Wis mateng wi lho. Delok tongko. Tongko. Wis dadi pangan pisan, 4 sehat 5 sempurna ki ndoke loro. Amin. Iki sine ndok tok wi lho karo blok-bloke anu ya. Mudah-mudahan awet. Wis apa jenenge Jepri Dake. Mas Jepri lho. Ngene diwaca, ngene di Lho aku gak maca wonge jenenge wi Jepri ra maca. Kon munggah Mas Jepri wi. Enggak ning ndi. Ya munggah rene ben iso omongan wong loro. Karo Pak Mat iki nek gelem munggah. Enggak neng ndi wi kareke. Mak Sawi. Di Ibu Manohara sehat-sehat, semoga tambah batinku kok sukses. diceluk Bu. Bu Manohara wis tuwa apa ya? Bu Manohara.
Ibuke Mbak Manohara. Iki anu Pak Sate iki anu iki. Sate. Pak Sate Sate. Pak Mat. Pak Mat. Wis kono lepo apa repi panganane mak enjo ki loro gitu. Ibu Manohara. Ger. Kok ibu kok Manohara toh? Lho. Ibuke Mbak Manohara. Oh, Lan nggih. Iya. Panas. sehat-sehat selalu. Tambah sukses. Ger. Amin. Enak Usahanya 2006. Lha kok ane dintekne sik. Engko ben karek blok-bloke. Blok nek kata lek seger lek. Nak-nan. Wis macet deh sih. Nggih, macet. Enak sih. Diunggah ning ngene to. Ora sama aku, nek sama aku. Biasanya nek sing lihat sama aku. Nah, ontong lagi ontong. Ontong kembangi Ontong. gedang. Tempe bostok sama lamtoro itu. Ontorone setik kok. Nyapa adik. Derek nek kok. Dadak pek. Ontong kembang gedang kado medodong. Kayak sing Mbak iki madang. apa mbak iki? Sawi lovers Apa wi? Mas Pras. Sane mak Hawi. Enak ya kalau dijawab masakannya sedep. Dijawab masakannya sedep-sedep. Iya memang bumbune saiki. Mak aku wis luwe mak wis pokoke. Bagi tugas. Mak ben nge-lab, aku tak nge konten. Ora bare semoto. Ngerti tok. Mak aku luwe. Mak luwe yo mangan oleh nduk oleh rene yo. Mas Jepri gak gelem munggah lho. Isin paling. Jere golek mak sawi. Duwe bojo saiki wisan. Bojone nang luar. Yo duit tanah. Lek mak munggah, Mbak. Aku iki agung. Mengke bablas mengisor, Mbak. Lah yo. Nah, Halo. hmm. Mak. Keren. Ker. Nanti. Pane toko. Tuku reca. Urung. Paketan lopo deni mulai teko poro. Oh. Paketan sipet lho. Oh, si peli. Apa? Apa lho? Sipet. Berma. Kalau ngidam. Ada botol aqua seperti. Iya lah. Iya ta, tuku lawuh ya ini. Nggih. Mbak salam saking Aku mungkin Nganjuk. ngomeni anu to Instagram kok dene rada dibalesi. Rizky lu. Pakai Gojek mau enggak? Rame dah. Usiamu pinten mak? Umurku toh, teko umurku 63, hampir 64. Apa toh isine mak? Isine apa maksudmu? Nah isiku ya sego gaplek. Ini nek guys, kecacake. Sehat-sehat Kecacake nggih. ngecat. Mak, salam saka Cacake sik ngecat gamelan. Engko syuting nang tak masih. Mak ben lek. wabarakatuh. Semoga lancar sehat selalu. Oke? Oke. Mendapatkan Oke, dijati gamelane guys, warnane emas. Iya HP sesuk umbah-umbah telele. Nek nganggur. Loro di mbak kabeh. Oh ya wes berpasang udah diubah. Yo gue kerja lo guys kalau ngene rupane. Ki dicat warna gold guys. Ben beda masa awet anyar kok gak tahu dicat. Loh. Manohara menuju keemasan iki. Ya ta. Wis ayo tur. Tuku cat atau tur king.
Aku tak jajal nyoper pickup sewira nyoper pickup aku guys. Di sini dagangan. Oke. Oke dagangan ki guys. Sementara tuku ya. Ya iya. Nyapa lagune piye ndang Jal? Apa kok lagune? Cah ki wis cah loro wis lusak-lusuk wis gawat iki ketok ae. Nan iki. Wis teko ki lho. Piye ki base kok munggahne watu ki lho. Base iso munggahne watu to. Peh. Leh mau golek duit tenanan men ta, Bos? Leh mau golek duit kok tenanan men ta, Bos? Ki ngunggane watu lho, Bos. Makane duwe bojo banci to penak. Sing kerja bancine. Medun. Wong bos kok munggahne kepiye? Olahraga. Oh, olahraga. Olahraga, Des. Entar. Kan nemu. Apa itu masnya? Nah. Karek nomor berapa? 16. Iya. Kan 15 ya? Sudah stok ya toh? Enggak ada. Habis. Tuku warna lain nek Kak? Hijau apa nek Kak? Iya. Delok. Warna lain apa? Hijau. Bisa diwarna hijau. Apik ora? Warna hijau gitu. Kok perak toh? Kayak iki apik kita ya kembang iki. Iya wi rada abang ya. Nek anak gak go. Mosok silver musuh ya lek. Nanti. Wis guys kok nek. Kok kabeh kok dalmu. Borongan harian iki. Menika harian. Borongan. Dan jipuk pira ngono lho. Nek sing akeh. Nek wis tondang. Iya jipuk kabeh. Apa tol? Lho. Jenenge Bayar ora iki. Lah nek numpaki aku ya bayar kok. Nek ora ya ora kok. Full service ora? Lho, iya teh. Abahmu ki lah. Kiri sik yo ora. Iya, sik. Ya, Yuris. Kakek murah iki. Iya sayang. Selamat datang. Desa Mangun. Sentral orang. Ini gede koncoku nganu guys, perias ya, tapi lanang iki menikah orangnya. Oke? Cus. TW lewat alas-alas. Lewat Kelangon. Bilang jam rek kok ini. Bu, mape. Buka ampe pisan nek. Ya, mape ning anu, nomor bojoku. Lu. Nah terus. Ya, nomorku kayak loro ya. Kene tak kira. Nyampe ndi iki? Gudang temannya. Kulino Nganjuk Gondang Temayan. Yo, bakso tadi. Gitu. Gitu tuh. Sate Mbak Sri Sebantia. Oh, jadi kiri jalan dulu kali ya. Kulon jalan kayak gini kita. Iya, gitu. Iya sate. Tadi wajar kudu lho. Biyen kene nek baksoan biyen Mbak Sri ki. Saiki wong ning iki. Mau ora aku. Sing tak tekok wong. Betul. Mbak, bakul sate Mbak Sri sing pundi nggih? Oh, mbon tutup ya, Mantan? Sate. Mbon tutup ta? Buka kono lho, Lek. Matur suwun, monggo. Balik le. Balik. Delok sate. Balik delok sate, guys. Kebablasan le. Ila tinggi kaki wae kene. Oh, tanjakan sing As. warung terakhir mau lho. Iso tembus iki ini tuh kok. Untuk nang tembus iki.
Iki lho sate. Oh iya, sate kambing. Sate kambing kuwi lho tibake. Pateni sik kono. Mbak Sri wonten. Mau medal? Nggih ampun nek medal mboten siap. Mungkin mawon, pun kula tak tanggapan. Tanggapan pundi kan iki? Tanggapan harang nggih. Tanggapan pundi kan? Dalam Mari aku mari kan banyak lah. Nah, nggih teng Bojonegoro. Pae, Mbak. Mungkin selak nganu mengke badhe tuku arep tuku sate jane tapi suwi mboten. Tak bakar piye? Pak nang Pak. Kalau mau ketok ya. Wes sate, Pak. Mbak Sri wonten. Mbak Sri wonten apa mboten nggih? Niki sinten? Niki sinten? Pembantune Mbak Sri. Mbak. Kok omah arep tanggapan ning Bojonegoro. Nah, kene sate aku Mbak 30 ae. Mangkene. Kalau enggak piye to, Mbak? Pak, 30 Pak. 30. Heeh, wis. 30 pae, Bu. Iya, selawe. 30 selawe sudah wis. Enggak kok kendesku ngeluh gak iso tampil gitu. Mangan sate sih ya, Lek. Ben teng-teng. Iya, trae. Lewat cekak, lewat kene to, terus Lurus kok, kiri, lewatnya terus arah arah nganu angin ngono lho. atas angin, oh atas angin nganan. Lewatnya lewatnya endi kuwi? Sekar. Lah iya. Iki lho, Lek. Iki anu kita liwatane adewe kok tuban kan. Iya. Metu Pertamina. Ada gitu, Mbak. Iya ki koncoku perias lho ki, guys. Awet aku belajaran sampe pirang menit, pirang jam lek kok kene. Jam 13 menit. Iya, aku ndak jalan. Iya. Itu kok kan. Mungkin konek guys aku tak mampir gone dulu. Sik tekok-tekok sik rene. Awake dhewe sepira petuk ya, Mbak? Pirang tahun? Mosok pirang puluh tahun. Sampeyan lho wis ning ngajeng ketok lho. Langsung Mosok siap tak. petuk. Lah iya. Aku ora tau mbok job lho marai. Wis apa nih? Kok wis apa ae? Aku ora tau. Dekane ning ati tok mampir ya. Ning ndi? Ning kono. Oh sing Rias nganu ayu to. Ayu. Aku mari gak tau mbok job lho saiki, Mbak. Ki banyak iki pironan? 1000. Yalah, kok iji enek banyak rego 1000 ki lho. Jalan tak sak kret lho. Nang segone telung dari cepakin. Lah casing usahane dhewe iki, Mbak Sri iki. Kamu sing Rias kok ya, Mbak? Ya ngono ndekne aku nambah job. Ngono ndekne aku lagi job lho, Mbak. Mbak enek ngono, Mbak? Enek gule? Enak. Iya, nggo kuahe gule ngono to. Iya. Oke. Bagian apa, Mbak, sampean? Iris. Allah ayo siki. Tak sote nggo kenang-kenangan kok. Apa Nang namanya? iki. Iki tinggal apa, Mbak ini? Iki nggih damel niku. Tongseng. Nggih. Oh, nggo tongseng. Oke. Tak tunggu di depan ya. Sayangku. Gila entok ya. Gak ngerias ya gak anu. Awake jenenge gak ngerias ki ya malah nyate. Engko gak nyate ya ngerias. Gak bingung kok. Pak. Jenengan lali to, Pak? Lali kowe ta. Masa Baru kowe nek cakap nang wayang ngono ketok. lah. Nah, nggih. Ampun mboten kenging to niki. Kena iki. Tuku sate mbek wira Pak ya. Sehat ya, Pak. Marai kowe to. Nah, iya. Kirane kono ora mampir lah. Lah nganu Pak, namun nyucuk apa? Terus baru ndang pindah to. Mbak wedok tasik nggih. Pun mendak. Pun sedo. Pun. Dangu to. Ambil 150 dino. Oh, baru 100 sih. Nipun. Walah. Sakit napa? Alah, lawone yo Napa? yo mari-mari apa akeh lah. Oh, gula ta? Gula yo kampung. Oh, gula. Kompetisi.
Gula Komplikasi kompetisi. kompetisi ki lomba. Komplikasi jenenge akeh ngono kuwi. Jane kuduke mboten asal mak sego jane. Asli pangan apa? Nganu mboten kentang napa ngoten niku ta. Ibu kula saking Suriname king Belanda niku sakniki sampai umur 70 awit duwe gula sehat ning Indonesia ben taun. Tapi yo mangane sego sithik isuk tok ngoten. Mangke terus Baca jane wis tidak loro. lha nggih. Dhuwur berarti nganune napa niku jenenge? Napa gulane? Wah, ada saya kaya ngono lho Mbak ya. Wis swagat nang Merdi. Nah, tapi gak tahu dengan dia Mbak ya. Nan, aku nek nang Mbak Sino biyen ya Allah, nan. Nek dia rene ya guys, ya nek arep nek warunge Mbak Sri, warung sate gule. Kene iki arah Sekar Bojonegoro, mampir Kulon Dalan. Lho iki yo selain buka sate gule yo rias dekor. Ya bakul es. Pokok anter-antere bakul es degan. Wah, jalan-jalan yo kuwi lagi mlebu rene iki. Lagi mlebu rene iki langsung rene. Ya Mbak Sri ya. Mbak Sri wae ning mburi sih an. Ngono. Terus monggo dipun gaglak. Naten. Kena tisu, Mbak. Loh, sate desa ala Mbak Sri. Iki gulene ning kene iki ngene iki. Jajal gulene Mbak Sri. Yo, ala segone kobong. Bakul lak segone kobong gitu piye. Ini mbak pikir apa lo Mbak Sri? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kena apa? Apa? Mantap. Rasanya tetap sama. Pedus. Sama pedus. Tunggu kene lho Mbak omong-omongan Mbak. Iku apa neh ta wis ban kok. Sama aku, mulai. Sama ngono ya. Nah. Lagi iku terus omongan karo wong mangan brambang. Ini lo terapi. Ini lo nunggu adikku kene. Kalau mangan, kalau ngomong-ngomong. Coba ya. Hebat. Bener nek no. Kelar dijak omong-omongan lagi rene iki. Sate, mam, mungkin. Kayaknya kali. Kayak loro. Satenya 50. Ya. Ini 65. Berapa semua? 70. Loh, tenan wi? Iya. Tenan apa ora? Iya. Mau aku nek kowe rugi. Oke. Ya wis. Makasih ya, Mbak. Akeh ya. Non? Jadi duwe putih akeh. Ya, Banyu murah apa golek? Ora ben wis akeh. Banyu murah apa golek? Ini karo kumpul lho. Amin. Oh, tak ngombe. Cek, engko ya. Oke, tak mulai sik ya, Mbak. Saya tak budal sik golek duit. Akeh. Sampai jumpa lagi Ya. iki, Sama Mbak. akeh ya. Sehat panjang umur ya, Mbak. Jelali mampir. Jolali mampir ini guys ya. Loh. Gini dulurku ki anu. Sote weh.